Kan guys, sego diwul lah kebetulan nggonku mang kan adang diwul akeh tinggi karak diwul. Lah aku ngenges sakmene iki. Lah aku seneng aku ki tak campur sego putih lur. Iki bumbune ya. Bumbune brambang, bawang, lombok, uyah karo macan. Nah iki tak ulek sik ya lur. Oh, ya ulek kayane gen lembut. Ha iki pancen ora tak gawe lembut banget dadi engko gen nyawang lombok iki rada utuh titik ngono lho. Jane iki ya dimasakne kae kaya ngono kae. Aku kelingan jaman semono gawe sego goreng lho. Nek jaman semono sego diwul tok. Jadi iki tak campur sego diwul karo si sego beras. Yes, lembut lur. Iki ketepaan aku meneh bulitan mundhok. Ya setengah pecah iki jenenge wong desa lur. Tak goreng sik. Engko tak campurne kono. Lengane kan panas, iki lengane panas, tak ceplok endoke nang kene iki. Terus tak udak, wah ngono. Ya udak ngajur. Aku lek goreng sego, endoke tak goreng sik lur. Awakmu digoreng sik ora lek goreng sego, endoke. Wes ngene, udak. Iki baru goreng sambel. Yang desa lur, lengane cukup jelantah. Jelantah nggih goreng kerupuk. Sok. Aduh kokian titik ra apa-apa lur. Wah iki calone pedes lur. Segone kor titik. Sambel semene kan iki jan pokoke buah engko. Sengak lur rambune. Kudu gebres ya rasane. Aku tak njupuk sego putih. Oke. Nah, dikoseti lur. Ilak sambel emang dikoseti. Bolak-balik pancen ya adat kebiasaanku ngene iki. Dikoseti sik. Wah, ambune wis sengak lur. Ambune. Kok. Balik yang dulu tak goreng sih segone putih. Kaya iki. Barene segone iki wis nyusul blok-blok. Wah, delokan lur kaya ngene iki lur. Sing rasane ndati lho. Iki rong diwenjok iki. Lah wis diwenjok. Cepate kucir. Pedesnya tenanan. Lah engko bojo antek gebres-gebres. Oh, delokan lur kaya iki lur. Suwi lah goreng. Bape lek suwi atos. Bare lo njoke disokne glogok ngono. Wes. Engko diajang. Jan ketoke enak banget lur iki lur. Awakmu tau goreng sego diwul campuran iki pra lho, rasane piye? Lah aku bolak-balik. Cilikne gini, terus ditiliki. Bismillah. Mantap. Mantap banget Pak lur. Pedesnya teko bun-bunan rasane. Pedesnya rasane teko bun-bunan lur. Ya ngono ya lur, tak tilikane sik ya. Kaya ngene iki. Wow. Wah, jan nek pedese ra maido lur. Sapa sing doyan pedes ya Rinio iki tenanan iki. Kok paten kompone sik lur. Klik. Wah. Nasi diwul gawe aku pancen jos. Lah sapa neh sing ngelem lek aku dhewe. Wis yo lur. Aku tak niliki nasiku diwul kaya ngene iki ya. Oke. Assalamualaikum. Mantap.